yusra'u syar'atan mimarodin illa ba'asahu Allahu minha tahir. Ana wong loro sampai semaput-semaput. Wis tegese kabeh penyakit ya. Maksudnya sing iki sampai semaput-semaput. Iku tujuane apa? Menungso dikei penyakit karo Gusti Allah. Iku tujuane ora ana liya kejaba Gusti Allah iku mang ndadekno supaya wong iku mau dadi wong sing suci. Tegese ora kakean dosa. Tegese penyakit iku kanggo ngilangi dosa. Supaya wong iku nalikane mati iku kapundhut dalam keadaan ora nggawa dosa. Dadi ana wong penyakiten grak-grik iku tujuane Gusti Allah iku supaya ngresiki dosane wong iku.